SPD, oke dong. Juga bareng DJ Dano, DJ Production, Nugroho Lighting, Brodol Gang selamat malam. juga SPD Audio. Halo Ojing Together. Tali sak kotane saiki lakok ngilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki jamegane 5.000 kuwi wujud tresnaku. Kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki isi kota. Tali kotang seksi tresno kukang suci. Oke dong. Wijaya Production. Tim Hai Brodol Gang selamat malam. Wujud tali sak kotane saiki lakok ngilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki. Kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki isi kota.
kotang saksi tresno bukan suci. Bali kotang saksi tresnoku kang suci. Oke, terima kasih. Terima kasih kembali kakak. Yes, luar biasa Pak Sumaya. Di malam hari ini, sewaktu yang ada masih tinggal langkah lagu terakhir.